Mbak. Ngapa? Isi duren. Panen pucung. Pucung digodhog ga lho. Lah kuwi Duren. nyolong ngendi yam. Ora sudi selep kok gek colongan. Sapa re seleb? Aku. Seleb nih, Bos. Saru duite wong kok. Duren apa kuwi? Montong. Endi? Iki. Ngawur ae. Ya apa? Nek duren montong tenan. Gur duren tipis-tipis kok namanya, Mbok. Aja dituku cah ngene Sukiyam durane elek-elek. Kamu bos. Asa bosok-bosok. Kayak gur cilik-cilik meneh. Nek ro lato-latomu gedhe ndi, Di? Lato-lato apa? Gon manuk kuwi lho. Kuat go semene nih. Tamu ngrepoti, guys.